beliau. Podoh-podoh muskil ini, NO, Isra Mi'raj. Cuman Isra Mi'raj ni, saat ni kini ku nyoto. Nek tiang biar ni mahami Isra Mi'raj ini kan angel. Om saat ini, ternyata munggah langit tu, orang pati angel Lu nabi ni tiungah na langit. Ternyata saat ni kini ku Mekah Medina ni, Medina Mekah, Mekah, Mekah. Filistin, ini pesawat yang diberikan dengan jam. Ya. Jadi saat ini kita lihat cerita, orang-orang itu seperti sedina semengi, mulai dari Mekah. Padahal ini kita cara orang lainnya, orang-orang itu beranggulan, melangi ratu itu. Jadi zaman saat ini, ini masih mudah, orang-orang yang memahami Islam Oh ternyata me Mekah Masjidil Aqsa so, ya ora ngati 2 Numpak pesawat plencing ngoten tok. Napa male pesawat jet 14 menit. Jadi zaman zaman semua kan Kanjeng Nabi niku sedaya lakone niku lak dadi sunah. Dadi napa mawon sing dilampai, dadi Nabi niku dicontoh oleh umat. Dadi ora mungkin sing dilakoni di Nabi ora iso dicontoh umat. Mekah Palestine, saya ini ya pelencing Munggah langit, ini pun dirancang nih. Rekreasi teng Mars, ini pun dirancang Tulanang yang Pluto, ini pun dirancang Ini kok di dereng, buatan saat ini, ini seso ini mesti tekan Pak ini black hole, lubang hitam, ini pun digambar nih. Sesok kira-kira lewat kono ini, pesawatnya apa, ini pun dirancang Tadi pun buatan pantai angel mah, mesra mesra.

Assalamu'alaikum warahmatullah wabarakatuh. Ngapunten no, Niku yeah. ampun tengku pengku Mungkin enggak, nerana, enggak nerana. ah, wah, ah, nih, budak lah. Bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. alhamdulillah. Salat wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum layamil ihsan ila yaumil qiyamah sedaya alim stoyo ulama stoyo kiai ingkang kula hormati kusuda Stoyo pengurus masjid masjid jamek kajen oh niki bisa jamek ana kurmane

Hai Hai anu peti pet gula Hai awan Hai Hai berhenti make. Oke. Okay. What do I? Wah, oh, buatan udah pok. Pohon. That is, ini corak uloh. peringatan Nisro Merod. Kali peringatan On. N.O. ini, orang membernya. Membernya itu pundi. Podho-podho angel dipahami. Lho <laughs> ge. Isra Miraj niku dipahami wong. Wong langit niku nggih. Angel dipahami ten. Sawengi Masjidil Haram, Masjidil Aqsa niku niku mlaku mawon ulanan. Napa male munggah langit. ye Munggah langit niku paling dhuwur teng Mekah zaman semonten teng Arab niku nggih. Burung bangkai ini. Burung bangkai napa gagak. Sonmu piye to kan? Wes. Tadas Isra Mi'raj niku nek dip waca ayate ngoten mawon gampil. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahum min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Niku niku gampang nek diwaca ngoten diapal. Ono sing cek-cek. Ya. Nigi, ganti ini ganti sound mirror itu. Artinya bakul mek lah ini. Oh no, nice, iskerumun ini. Dan minal masjidil haram, ilal masjidil aksal. Jendengnya ini masjidil aksal. Jadi sekian masjidil haram Mekah. Masjidil aksal ini itu Filistin. Diarani Masjidil Aqsa niku soale sadoe ora umum. Aqsa niku bahasa Arab. Jadi bahasa Arab niku enten sing adoh. Adoh niku baid. Baidun niku adoh. Baid. Nek koribun cerak arek. Nek baidun adoh. Tapi adohe baidun niku tesih iso dibayangno wong. Ba'idun itu yang berada di uh, Madinah, Eh, berada Madinah. Berada Jakarta, itu baik. Nah, ini pun ini aksa. Bahasa Arab ini ini aksa. Ini itu wadah, ini wadah yang buah. Jabalkat. Nah, jabalkat. ini jabalkat. Aksa ini itu jabalkat. Mulai nanti Al-Quran ini nanti menganggik. tembung aqsha niku wektal nabi ditekani sahabat onten sahabat niku mboten patek kenal kolambine wong endi rupane ya rupa ndi kelakuane ya aneh ngundang nabi niku mat ngono bojone wong teko mat Sokabat liyani kan geret-geret, ya ampun, nyeluk Nabi ya, mati, mati. Nabi ini kan jalan-jalan, kan melepuh, kan Akhirnya kan melepuh ini, pucah ini. Terus kondor Nabi, mati, aku kudu nguyuh ini, nguyuh. Kan nguyuh ini buatan golek toilet, tapi langsung tengah jengi Nabi, nguyuh. sahabat Umar muangkel pateni jane piye aja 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 ngene-ngene iki umatku iki meng cah desa adatene ning kampunge kono jeneng nguyuh ngon-ngon ana bantrek ya duyuhi ana wit pelem ya duyuhi ngene-ngene ya santriku iki kacen ngene ngene lah tiyang niki disebut wajah, amin aqsol madinah nganggo kalimat aqsa dadi wadai ramonlah Masjid sing ado ora umum diarani Masjidil Aqsa. Lho, niku nek mlaku niku pinten-pinten dinten. Lha niku men set sak sore. Minal Masjidil Haram milal Masjidil Aqsa. Ne. Terus munggah langit. Ampun boten bisa dibayangno munggah langit ne. Mula bejo lho awak dhewe niku crita Isra Mi'raj niku pun saat Biar itu buat nanti sih ngandel. Zaman Nabi Isra pun dipun ceritakan tentang sahabat nih, buat nanti ngandel. Lah kok awak dewi nih, kira-kira kok urip zaman sahabat? Mungkin melu golongannya sih kenapa tak ngandel nih? Mungkin melu golongannya apa lah? Hujan, lu. Lu sampai Nabi nih, gua disongko, disongko. Edan kok karu bang-bang dong. Soalnya besok ramah akal. Lha iku ora masuk akal Isra Miraj te. Nah, NU 1 abad iki ora masuk akal ker. NU iso sampe urip seabad dipringeti teng TV, teng medsos -si iso ana. Terus nek ora diadakoni NU NO ya ora Padahal NU NO niku dilokno wingi oh, apa organisasi ngene iki ya iso urip. Wong isine wonge mampu rokok. Ketone miring, sarung nglinting tangane tangannya kudikan. Lalu, niku statement ini mboten main-main nih, itu statement seorang ahli sosiologi Belanda. Namanya C. Sunuk, urgunya ini nih, bayar oh, santri, Lha man sowan, santri niku cirine ya kethone miring sarunge nglinting, tangane gudi kenel. Lho kok mesjite ya akeh. Langgare ya akeh. Sing hafal Quran ya akeh. Ne sing blangkonan ya isih. Lho dene lho ga isa lho warna-warna. Nah mila alhamdulillah lah Podo podo muskil ni no. Islam erat ni. Isra Islam erat ni ku saat kini ku nyoto. Nek tiang bia ni mahami Isra erat ni kan angel. Om saat ini, ternyata munggah langit tu, orang angel Lu nabi ni diunggah na langit Ternyata saat ni kini ku Mekah Medina ni, eh, Ka? Filistin? Neku -neku Semengi, Mekah, Filistin, ini pesawat yang diberikan dengan jam. Jadi sekarang ini, saya bercerita, orang-orang itu seperti dinosaurus ini, mulai dari Mekah. Padahal ini, saya cara orang lain itu beranggulan, melangi ratu itu. Jadi zaman sekarang ini, ini masih mudah, memahami sejarah mereka itu juga Oh ternyata Mekah Masjidil Aqsa so, ya ora ngasi rong jam. Numpak pesawat e plencing wonten tok. Nawa male pesawat jet seperapat menit. Jadi zaman zaman semua, di Kanjeng Nabi niku sedaya ini, niku lak dadi sunnah. Jadi nopo mawon sing dilampahi dadi nabi niku dicontoh kali umatnya Dadi ora mungkin sing dilakoni di nabi ora iso dicontoh umatnya Mekah Palestin, saya ya pelincingan. Munggah langit, ni pun dirancang ini. Rekreasi teng Mars, nu kim pun dirancang. Tulan nang Pluto, nu kim pun dirancang. Ni kau kita reng, buatun saat ni kita sesor mesti tekan. Saat black hole, lubang hitam ni kau pun digambar ni. Sesor kira-kira lewat kono ni kau pesawat Eropa pun dirancang. Tadi pun betul mana angel mah, mesra mesra. Pemenang Wong Jowo. Sesuatu naik dolan neng langit itu paling cepat Wong Jowo. Lo guys, ini soalnya Wong Jowo ni kan dua modal, modal keris. Gak cenggu tuh sampai tak <tuh>. Jadi di Indonesia nih, uh, ada teknologi logam yang terbaik di dunia. Jadi wong Indonesia ini mampu menempa logam bintang yang kekerasannya itu butuh ribuan derajat. ini ku keris nih. Nek baja ngatain nek bintang, tapi nek logam bintang yang dipakai susu ada keris ini memang butuh ribuan derajat wong nah, Jawa niku saged menempa logam yang paling berat niku. Dalam hitungan teknologi, nek sampai teknologi pemanasan logam bintang itu ketemu, berarti pembuatan cangkang pesawat luar angkasa itu lebih mudah karena apa? Tahan terhadap gesekan atmos atmosfer. Jadi nek teknologi keris iku ketemu mlono golek ana lho. Man yo angel golek itu ketemu nah, ini porompu nih ini sesok ini tekan nih saya mana sok kaget sesok anak putu nih dewi nih rekreasi nih neng marah nonton pon la ilaha illallah kayak orang puluh tahun loh dunia berubah cepet tuh orang umum ini kan kayak puluh tahun nih 2000 ke 2022 nih. perubahan dunia cepet tuh orang umum Bian, Nggih. Yeah. Ngrungokno radio. Saat ini radio hilang ilang. Dereng 20 taun pun radio pun hilang ilang. Jenengan biyen okay. niku ndelok Afrika niku nggih. Niku tesih ngenteni flora dan fauna. Pengen weruh kucing Afrika won ngenteni flora fauna. Ngoten niku sedina dinteni metune Pak Harmoko. Le sak niki Afrika niku karek nyet handphone. Oh niki karek niki tok. Sampeyan glek apa teng mriki? Ono oh, Tengu Afrika, metu. Sampeyan nek sing bling-bling iku okay. bokong India. Metu teng mriki. Le iki dereng 20 tahun, coba ayo. Percepatannya luar biasa. 20 tahun yang lalu dolanan game niku sing ndase bunder krok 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 ngoten ya. Sakniki game niku makani sampe manak niku ana nang mriki. 20 tahun yang lalu sampean antri ning wartel, ning Telkom. Apa menen nek sing pacaran dirungokno karo sing Joko Telkom ngene. Sakniki niku kare halo. Sampai ini gini. Menyenangkan 20 tahun yang lalu Nek kangen Nek kangen Pacar melibu pondok kangen Nang pasar Tuku kertas warnanya pink gai. Terus ambune sing Wangi Wangi Mawar Ojo melati Mawar kedruwu saya ngerti apa ini tua-tua Terus golek like pen warnanya biru, cintanya mengharu biru. Ojo ngasih keliru sing abang, putus. Terus mulai nulis, aku merindukanmu kekasihku. Semenjak kepergianmu ke pondok pesantren terasa malam semakin sepi. Bayang-bayang setiap sesuatu seperti bayang-bayangmu. Biyen ngoten biyeng, kekasihku. Gelap di, hati, di hatiku malam hari ini adalah karena penerangnya pergi dan itu dirimu perih kekasihku. Seperti kata penyair, kau tusuk di sana, berdarah di sini. Tapi aku tahu malam hari ini kau pun merindukanku. Pinter-pinter Ini ku, terus bareng ini ngisornya mesti 4 kali 4, 16. Sempat tidak sempat, harap dibalas. <tik> <tik> Loh. Ini ku, itu dua puluh tahun yang lalu nge. terus teng, teng kantor pos lipet, golek perangko, dilat eh, template, no, seminggu, <laughs> seminggu intens Niku ada industri pos, gitu, postel, sekolah, pariwisata pos, terus pak pos sore-sore deket-deket-deket-deket -dek -dek -dek. <t> gawa <Gowanda -win> Niku ngerti-ngerti saat ini niku hilang. Gitu. Cak sak ini di kandang ini perangko, lu nggak ngerti gimana? Ya leh, apa perangko? Filateli gitu apa? Kartu pos ngerti ya? Orang ngerti sama ini kira kira puluh tahun yang lalu, nggak ngerti. Ilah ilah, lo cepetin dulu. Saat ini kangen nih, mengira terus dikirim cepret tulis ini sore mah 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 nah. Niki percepatan itu dunia akhirnya saya ingin jadi pegawai pos keuntungan dari part postel yang diambil oleh negara kewabeh di jiko karo pemilik whatsapp Lengke mbiyen iki bocah. Nek digelen ning kamar aja petuk wis ra iso padu. Saniki masih dipisah ya isih. Hmm, telek iso ngono WA. Mbiyen wong niku nek ndek anak ayu kan gagah. Anggerno bocah apel ngono takoni. Anak iso apa Bapakmu nyambut gawe napa? Lah saniki niku ndek anak ayu gelen jero kamar cegat ngarepe lawang. Anak video call. Bapakmu nendi? Ini belum, ini tidak terbayang, kita tidak kebayang 20 puluh tahun yang lalu, maka ini meneh, ini sesuai sama dengan jomba yang lain. Ini adalah sesuai dengan Mars. Ini seperti dengan Jupiter. Ini seperti dengan itu sampai ke sana. Orang Nabi itu kan langit. Nabi itu langit, sudah tidak tergambar. Tidak mengerti ini, itu langit, kanjeng Nabi. petuk nih kali programnya dunia teng hardis jadi lu gini gini apa? tak cak ngaji sing rada milenial <tuk> jadi kanjeng nabi ini tung langit nih selain ditunjukkan gambare akhirat ini kok anten setugal dituduhakan namine cara saat ini ngono ke laut ke laut ini ngono hardis Sengnam ini lau khil, pokoknya dikerugus di awal sudah langit ini enak, pusat datanya itu enak. Jadi programnya itu enak, saisi ini enak enak teblok, ya enak. Kapan tiba iki ana Catatan mati dul kapan, enak-enak. Enggak-enggak apa ini. Itu diprogramin itu enak, itu kurik Biar kata-kata saya, apa itu, dunia itu enak, programnya, catatan. Bisa seperti ini, ceritakan kata-kata saya, gampang. Soalnya apa? Menunggu saya bisa melakukan contohnya, prototipe. Namanya hardisk yang ada di dalam satel. Satel itu, enggak, satel itu. Akhirnya programnya itu dibagi kali jenengnya hand, handphone. lah handphone niku uripe niku sebab ono nih satel satelit sampean kirim gambar ya opo cari satelit sampean kirim foto opo cari satelit sampean nyolong opo cari satelit jadi apapun yang dilakukan oleh handphone ini ku dicatat kali satel satelit sampean ngirim gambar de katutane ana jejak digital e op. Ana. Tur mbayar. Mas um, yo, mmm ngene yo bayar. I ngono yo bayar. Suamiyan peteng-peteng ora ana sing wong ngru. WA kancane. Iten ana. No. Wes sesuk -so, pateni. Ngono misale mati tenan niku ini wong. jejak digital e niku iso Oh iki diancam berarti kuis yang mati. Dijiko di dijikok juga karo polisi. Makanya koruptor-koruptor niku nggih. Niku konangan kabeh nek nganggo handphone, senajan nganggo simbol ayat Quran lho ya konangan. Al-Baqarah sapi maksudnya itu. niku. Mot napa? Royokan daging sa. sapi ini ya konangan. Selagi pokoknya nganggo handphone lu mesti konangan. Karena apa? Handphone terhubung kali satel, satelit. Terus tiba-tiba sampean apa -tiba, ngono ya nyadat. Nah, Kanjeng Nabi ini disedono catatane umatmu ini kudu ngene kabeh. Ha, oh, catatane nglakoni apa iki catatane nang kono. Nah, ternyata iki padha. Ternyata menungso niku pun dijelasno sadurunge didono ning donya, menungso niku dicatet teng mriku sik. Diregister. Catet Alastubirobikum. Ya lali orang anak gue ini. Ini aku ini pengiranmu. Nyawa ini menunggu dicara jawab. Ini. Kulau daftar. Kalu bala syahidna. Fan fukur ruh Mula. Terus nyawa dilepuknya no jadul roh. Rogo. persis kartu dilepuk. Tidak no hand. ada handphone. Tidak ada handphone. Tidak ada handphone. Barangkali ini aku tidak pakai nyawo sak piro, iya no he <laughs> paketan matine kapan anak oh, ni no, kuntek ekspayet kapan paketan nintek riziki sak piro paketan anak oh, no, paketan bojone no. sopong anak iya no, ya, no. Eh. dan melana kan persis tadi itu kan teknologi dintenik yang biar dijelas no, yang menungso kata yang buatan nom, nom pos adek paketan mulane uangnya nih jatah pakai tanen teh kik mati ya mati lo mulakno menung soni gue bisa digolek ika romalai kat wayai mati kok melayu nendi gampang di GPS di GPS di Sherlock punya kau tahu jadi gue jadi ini gue esromerot saat ini, ini tergambar sedaya seluruhnya ini saya ingin nganggup teknologi handphone lu mulanya ya Allah menunggu saya kadang ini ini kita paham ini ini mulanya menunggu saya ngelakoni apa mawon catetannya ya oh. nonton mulanya nek meriku mau bayar nek ini malah dibayar bayar ini jenengnya ganjaran mulanya nek Paketan paketannya ini pitulikur derajat Dan saya juga percaya Niku. nek jamaah paketane 27 derajat. Nek ijen siji tit, niku ana. Nek nek golek paketan ning Masjidil Haram 100.000, sak rokat padha karo 100.000. Lah niku paketan, berarti sampean ana promo iku ya sampean kudu ngerti. Ulan Rejab. Nek paketane poso Rejab, promone ana ganjarane semene. ngaku paketan roma bon, kanjaran ini, persis kak lakonnya handphone ini lemlak no terus handphone ini kukirim-kirim gambar iya pak ngirim gambar rono ngirim gambar ini, ngirim gambar rono, gitu ini syaratnya apa? No. dua paketan lalu ada yang dua yang golek wifi gratis gratisan, di warung itu ini .co.id free wifi Lah, menungsa iki ya diulangi nek kirim donga. Kirim apa maca Quran dikirim ngene iku. Kok ora duwe WiFi, ya kudu golek WiFi gratisan. WiFi niku sapa? WiFi nabi. Ila hadrotin Nabi Yilmus Qofa. Nek wau.co.id ne sakniki Ila hadrotin Nabi Yilmus Qofa. WiFi ini nabi niku. wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wal aulama wa syuhada'i wa sholihin wa ila jami'a ulil amal masyarik ila maghribia fi barriya wa fakhriya wa nakhusu sultan Sulfolul auliya isy qadir alji lani nah, wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minat alahia wa nakhusu sunila ruhi pak dewa dul al fatihah lu langsung kebagian kabeh namine tawas tawas nek wau niku free wifi Nah, wifi gratisan, .id. Nek, ini ke tawas Tawas sul Namun lo, bal ini orang-orang percaya Tunggu, kok bisa tidum Ini ada masalah Soalnya bal-balan lo, ini bisa tidum Piala dunia Tengkatan, sampai perlu rona Cukup ana wong siji nyuting Diunggahnya no satelit Terus dibagi, saat itu Jendengnya siaran lang Langsung, bagiannya poh Padha, mulane ana wong ora percaya donga bisa dibagi, <tik> kuwi mesti ra duwe TV. <tik> Lho, niki puteh teknologi kuna. No. Lah ngene sing percaya meng wong NU thok. Liyane ora percaya wis ben raperten, ora ngrepotin. Lah, dadi itu. Lah mulakno teh nur wali-wali niku Kenapa duwe wifi? fi Soale wali niku download Mulane wifi ini gede iso dibagi wali download. Kanjeng Nabi download selawi tahun munggah medun guwa ki. duwe wifi gede. Wali-wali Sunan Kalijogo Enam tahun, 3 tahun ngene lho. Oh, ya Allah niku download. Mulane wifi ini gede, nang sampean nang kerdijak download turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. wifi Mula bayi ini mati. Mula noto gak apa dewa Diulangi. Tawasul Supaya duwe bayi. Bayi. Gitu. Loh, si Abdul Qadir Al-Jilani. Teng Padang Pasir. Selawi tahun. Download <tik> ya Allah ya Allah. Kiai-kiai mbiyen lho ben bengi download. Sampai anak kerja download sajap ya Allah ya Allah ya Allah. Ya <tik> Allah <tik> ya Allah. Ya Allah ya Allah mulat mulat yallah, yallah, yallah. Allah, <laughs> <gulah> nah, nah ini download eh, ya Allah ya Allah ya Allah alah suwi ini lho ini ku ini iya jadi Israq itu menggambarkan kehidupan umat hari ini mulat sampai sampe kaget nah, nah. Sampai nama jauh kaget Wali-wali ini gue, gede ini gede-gede. Mula napa? Wali-wali kok rohatine wong. Dadi sampean aja kok, wallah wong rohatine ndu ati-ati. Wali niku paketané gedhé, Wi-Fi-ne gedhé. Wifi Mulane no iso meretas hati o. orang iso diretas sampean. di dibuka kethik, sampean. Di-hack sakti, hack bubar sampean. hack Ndic mulakno wali-wali ki ro ngatine iki sapa. Lha iki paketane gene dihack. Mula sampean sing paketane cilik-cilik ngono iku ya sing sregep golek wifi ngono tho. Lah mulakno awak dhewe diulangi sowan teng kiai. Lha asline ngono golek wifi menyamakan wifi. Dolar apa nang ngene peti lasan. Ndengge. Peti Mulakno petilasannya Nabi Ibrahim mawon di tengeri karo pangeran. Wektal petuk wifi Nabi Ibrahim dongo. Robana ini askantu mingduriyati biwatin koi ridizar en enta paitekal muharrob. Robana liyuki musola tafa jangan labi tetaminan nasi tahwilaim warzukhum mina samaroti la alhum ya syukurun dongo niku langsung download kono wifi nih ono. Oh di tengeri rijen makom Ibrahim. Ibrahim. Mula awake dhewe kenging online. Teng wifi gedhe niku online teng pemancar niku damel pemancar lokal gawe masjid Jami' Ka Kanjeng Fawali Wajaka Masjidil Haram. Lah mula ana. wifi gedhe ning mriku sapa? Nabi mula Allahumma ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina kama barok ta'ala Sayyidina Ibrahim lho ikut ilmu waifi jadi gue hari ini kan ini biar nih, tapi modern oh iya mengono tay wifi, lalu mulan umat nih gue percaya kalle kalle hardis gede nih wong Yahudi ngarani tabut Sulaiman, Nek wong Yunani ngarani kotak Pandora. Nek wong Jepang ngarani kantong Doraemon. Jadi <tuk> <tuk> sistem online. Piye carane punya sistem online dateng lau hilmah? Mampu dateng nih itu. Nah sistem online nih piye? Sistem online nih yo ya usol. Li. Mulane sampean nang kene kok ora tau usoli. Ya aja kaget kok balik rono ra ono cathetan. Kabeh cathetane kaget. Le mulak diulangi usoli. Usoli fardhu dzuhri Akbar. Ngono ne. milih sing nelpon tenang apa miskol? Ngono tok kan. Sing penting online. Allah penting. Endi Hazile Isra Mirrod niku so salat-salat itu sistem online. Sistem online. Mangane nanti sampean niku seneng ora seneng pokoke sampean lakoni supaya tahu on online dadi sesuk nek tekan kono iku ono cathetane. Ora tahu sembahyang yo ana cathetane. Mulane wong niku sing pertama niku sembah. Sembahyang monggo sistem online. Lho wis

kabeh ora eneng. Lha apa? Inggih ta. Gusti Allah ya ora ya ora eneng. Sampeyan goleki tambah ya malah ketok sarung bolong. Lung sistem online kok. Sampeyan nyekel handphone niku nek wis nyambung, Mas iki omongan karo pacare, sing didelok ya tetep tim.

klase awak dhewe ya telepon karo golek wifi gratisan niku. Nah nek kadang ora pati ya sarasen ya. Lang. Lemile Kanjeng Nabi wektu pertama niku. Terus dikengeni apa Nabi? Keken salat. Naon cara niku? Ya siso tak ulangi. Oh, asi ulangi nabi Oh, Akbar. Kamar, rohai, Allah Akbar pokoke deloken yo selu kamar ae temune usul Allahu Akbar Sing ning ngarep niki sing tengah ajeng Sayyidi Kanjeng Nabi Sayyidina Ali sing pinter-pinter niku begi to Kanjeng Nabi online sohabat sing ngalem-ngalem niki entuk wifi Nabi padha-padha online langsung mlebu wifi sing mburi-mburi sing badui-badui Allahu Akbar kerusak kerusak neng buri Dari nah, nabi, lapai ya, kang? Angel jeng nabi, nangau angel. Kusti alai rakyat tok. Rakyat tok Lebih asal ni kulon ni kujembar ni patunge lu jeng nabi. Dan kau neng opo opo Angel jeng nabi. Ya wes mau angel, kau tak takok Allah. alah. Akhirnya diutus malaikat malaikat simpel. Saya tidak bayar disiapi, saya tidak sabat disari. Mawal iman, mawal Islam, mawal ihsan. Manawu antuk min Allah wa malaikati wong sateruse nika mawal Islam atashhadu an la ilaha wa anna muhammadar rasulullah terus. Nah, terus mawal ihsan. terus piye? Yus'ubudullah aka an takarahu fa illam takun tarahu fa innahu ya raka. Ya tolongi ibadahon nang Allah. Kaya kuwi weruh Allah, nek kuwi gak weruh yakin Allah weruh kuwi Oh. Sing penting kaya-kaya weruh nggih Nabi. Ya yes, sing rumangsa weruh Allah dene ra kowe ra Allah weruh kowe ngono nggih. Wis ngaten akhire. Nggih pun nek Allahu Akbar. Coba delok Gusti Allah. Eh tadhis biyen salat niku ya ana sekolah e saiki terus wah wow, ana Allahu Akbar. Coba terus coba. Le sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah, nah akhirnya kita kan bilang, kok wis doang tengkang nabi bang wis rumah kuasa tidur Allah, nanti wis tenang ayo wis wis doang akhirnya tenang kan bang nanti mulaknya sampe anak jauh kaget, kenapa sembahyang gak perlu apa-apa, ya wis yang penting gak jauh lalu lagi diawasi Gusti Allah, Allah, Allah yang ngerti-ngerti ana ting ting ting, mbak su so. oleh, ngih, yeah, oleh Tapi aja lali nek sampean masih ya bakso niku ya diawasi Gusti. Allah, mulo kok terus rong mangkok Pak. Lah niku mboten oleh. Allahu Akbar. Ting-ting bakso oleh. Sing oleh terus lali ne, lagi diawasi Gusti? Awu terus. Rong mangkok ora <tik> Akbar. Terus ngerti dadi sarung bolong. Sarunge bolong. <tik> oleh sing ra oleh kuwi lali nek diawasi pangeran akhire dicunyuk-nyuk lha niku boten ulah Lha pertama niku sekolahen ngoten niku tok Lha nek sing pinter-pinter niku mboten disekolahi ngoten wong sing pinter-pinter langsung masuk waifine nah Nah bias sing bangsa-bangsa bangsa wong kajen ngoten niki kaya diulangi Lha akhire mulo salat niku kawitan aja ribut ora ketampa ngko oh, sik biyen iki nabi ya nyekolahi um. umat kok sithik. Akhire suka kabeh Allahu Akbar karena wis rumangsa so diawasi Gusti Allah. Allah ing kabeh ngene wis ini wajah tu wajih wis merem-merem. Ana gitu. dua takane ngaten lho. Ana udan. Gretek-gretek ya Allah gabahku. Oleh sampai anu ngono mikir gabah. Seng Raulah itu melayu kentas gak? Gak apa. Yadir ini kalau kepeksa melayu kentas gak apa, ya aku balen ono meneng ono lah. Boleh-boleh. Akhirnya seng pintri ya iso sholat, seng bodoh-bodoh ya iso sholat. Kalau iso umi, iso. Bapak-bapak iso. Barang-barang ini. Terus, kula pun sangat antang Nabi. Terus, kusti Allah ini, tengkunti itu aja ini. Jadi, sebelah kunti itu pengiran Kalau pengen nih, pengiran Kira-kira kiri kuno, pengiran kuno. Oh, cowok dulu Aku tak takut pengiran Dia Aku dijawab, ida salah sa kah anni di ani fain uji buta awat ada Tak, dan nasi takut. Bab aku, kandani aku itu kacok cerak. Ter, aku ngenei apa senti. Jalu, lupa bareng kandani kau tadi kau mikir. Gusti Allah tak pun tiba sebentar dipikir, saya dipikir ni kusti Gusti Allah ni dijalui. Ida saala kaibati anni fa ini, karib lo akhirnya begitu ngerti Gusti Allah kok iso dijalui wah akhirnya sembahyang ni niat nja jalo, lah akhirnya tenang wong proposal Allah akbar ya Allah jalo puju ayo ya Allah wong pati deh ni ku neseng dijalok mulai tertib wong jalok akhirnya budal disik pengen aku nih jalok ngarep diwi ya ngosok jalok om buri ngarep ngarep ndak nang sembayang kelas lo loro wis mulai jaluk pun boten jaluk dateng patung pun boten jaluk dateng liyane Allah pun jaluk nang Allah berarti pun ngakoni Gusti Allah lho gimana Allah ya Allah khusuk jaluk ya nangis barang wong jaluk wong gawa proposal ya persis kaya lurah nang camat orang ora ana proposal kok kukar kukur ya ora ya tau Allah Allah nangis barang. Lah niku mulane wong nek wis kelas loro wis kelas njaluk mulai tertib. Tapi kadang nek wis keturutan ya ora maro meneh. <tuh> lah <tuh> iya. <tuh> Luki ta. Niku nek wis bar njaluk keturutan ya ilang. Jalu, duha, Wakab, Allah. Iki bener-bener. Nek jalukane. Nah, ana sing ngoten tambah seneng. Ya Allah, apa-apa dituruti, perang, menang. Urib menggoyong ini, makmur. Akhirnya terus, Ya Rasul. Riku, kusya Allah, riku. Cerak, parak, ceraknya kuyo nopo, dekatnya kayak apa. Wah, akhirnya mulai mendekat, mulai tak korup. Mulai ada kerindu. Kerindu, anak-anak kangen, misalnya orang Arab, apel, pacar. Pacarnya, ini kelas telulah, ini akeh ake, singetan ini. Sak kajen ono sepuluh bisa HP <laughs> ini. akhir akhirnya tak dijawab anak akrobu ilahi mila hablil Warid, aku luwe cerak timbangane lagi semakin mendekat mulai ada kerinduan ya kok yang pacaran senengnya mau kangen jadi sholat harus menghasilkan kangen Menghasilkan kerinduan kok yang pacaran diundang jam itu bengi kang kok jam itu teko mas yo coba apa tuh satu bongkus kangen Wes kangen jam 4e Wah, ngono ngaku wangi-wangi aku budal. Teng ngabudal kok oh, grimis. Lho kudu ngan budal tetepan. Ora bakal mandek, wong kangen kok. Terus begitu petuk sing dikangeni, aja rokokan lho Mas. Mandeg. Ja, le mula nek wong nek wis kelas 3 niku salate wis tanha anil faksha iwal. Monggo aja nyolong, yo karo sing disenengi ur. Trimo Jom ini yukang? Urak. Enggak yuk, iya dik. Urak. Enggak dik teko jam semil yuk? Iyak. Maghrib, Wah kesuen, aku pengen teko meneh. salat sunat. Apel. Isak, karu subuh, kesuen. Telepon, video call. Enggak tahajud, kesuen. Subuh kali, duhur ah kesuen. Duhah. Loh, semuanya ngetek. Loh, kangen nih. Mendekat. iki kelas telu. Surau keh, wong koyo keh. Ini kelas telu. Pondidik lah joron-joron itu. Itu iya menggusudah. Maksudnya ini bar sholat wiritani suwe ini gusudah. Panggi kulau pom bensin ini. Sholat maghrib. Kulau pun jajan teng Indomaret, tentang apa. Tidak ada apa Ya Allah gusudah. Wah, wiritannya jenak-jenak tangguh atau gusudah. Mungkin orang yang terjenak cek di arah ni ni suwe. Ini wiritannya tangguh. Lu ngatakan kerinduan ini. niki pun kelas 3 iki. Wong kangen iki. Wong kangen, ya Allah. Wis oh, pokoke jenenge wis wong kangen ngetek pawon. Wer omahe ngono tetap uh, masjid. Waduh, yo. Kangen. Ora oh, ono oh, kangen misale terus omahe oh, pacare kok bocor dandani. Mula ndelok masjid rusak titik dandani. Lho niku mulo wis kangen no, kok Perotak ya Allah, pagre, kekasihku kok, mengslek. Parah ini, dandani. Mulau uang ini, kelas telur ini, wah, wow, dandani, medjid, ya seneng. Oh, seneng kok, wabahnya ini, karo sing, diseneng. Nah, ini aku sampe misalkan, koro no, direng. Alhamdulillah, nempon. Loh, <laughs> <laughs> kelas telur itu. Ini aku persis, kok, ya, kok, rindu ini kok, hamkon. Apa, hamkon kumpro. Orang-orang

Tapi kok isi nyolong, nah aku mau TK, mau disini, urung kelas ini, mau kelas ini, Urum kelas ini, kesinya ini. pun semakin rindu. Setelah semakin rindu terhadap kekasihnya, menghamba. dadi kamu kabudaknya. Pun tadi kamu lo nih, wa ma kholak tuljin nawal insyaillaliyah. Pun tadi kamu lo, jenisnya kamu lo. Ini kanu bendorone, onone mengge. U kelas papat niku wis dadi kawula, dadi budhake pun. kaya camat ngoten Camat apa lurah nggih. Lurah niku kawulane bupati. Jam 1 ditelpon bupati, budhal senajan lagi kumpul bojone Leren. Leren seiki bupati sing nelpon iki pun. Wong kelas papat niku. Bener bener, tidak pernah ber, apa tidak pernah mau menjauh dari bendara bendarane. Wong niku ilmune dawa teng mriku. Tapi kitabe wis ora umum akeh ono ihyak, ono hikam, macam-macam kitabe. Wong ngalim-ngalim sing manggen teng mriku. Niku ono ilmune niku. Niku wis mboten wong ngawur, wong ono ilmune wali-wali niku teng mriku pon kelas. kelas-kelas niku. Nah awak dhewe muga-muga urung tekan kono ya wis pengin runo lah. kelas 4 niku. Wis ngawula. Pokoke anane menggih karo nggih. Pas papat. Lah wis par-par ngawula dadi bola. Ah wis iki wis sik wau sik lilah cara kitab hikam, nek mundak kelas 5 bilah. Wis bareng karo Gusti Allah. Ana intadzni abdi lima. Dadi ku kelas e kekasih Gusti Allah wis kelas 5. Lah awake dhewe Tengriku ini kalau bisa ngurung, awal dewa ini bisa kelas ngisor deh. Dewa bisa koyo-koyo, mulakan nih sembahyang koyo-koyo kekdangwes. Nih ngurung sembahyang koyo-koyo kekdang sembah. Sembahyang, kurungu atan, eh kekdangwes, sembahyang. Engkau belakang wesh-wesh, jauh-jauh sawah ramikir sembahyang. Sembahyang kok belakang ramikir sembahyang ini ya. Lah dewa kan ngerti ini, wang panjang kek koyo-koyo. Mula-mula nek kiyaine wong kaya-kaya niki ya aja rewel nek mulang wis teko agar Allahu Akbar. Nek isik kaya-kaya koyo koyo enak ning sawah ya dinteni. Wis manjing zuhur kok kaya-kaya enak angon bebek ya enteni wis. Mulane kiai mbiyen niku momong wong kelas 1 niku ya dimong. Adzan zuhur mesti setengah rolas ngenteni wong kaya-kaya koyo koyo. Koyo sampai setengah lo lo wis biasa. Allahu Akbar Allahu Akbar Eng, ngen teni, Wong kelas iji, Rampung adan, Rung teko, Ya pujian, Robana, Ya robana, Robana tolamna, Ibe bitola, Tolene rungono teko, Ampusana, Wailam taufirlana, Seterhamna, Seterhamna, <Sing> lan aku nanawi nal khazirin karo ngenteni ana siji krepek-krepek alhamdulillah makmumku wis teko loro terus teng bak teng kon wudu eh, krepek-krepek arep ayi diteni arep komat dadane rokokan sik le kiyaine ilaha illallah ustaz antene sak menungso yen malah rokokan akhire eh. ...tombo ati. Wah, masih pegel nambah ni atinya Dewi. Arab nesu ya orang pantes. Kulimo sabar. Wah, harus dihentai sampai limo kok. Orang nontek. Mahire. Tehuru kianjangan. Jangan-jangan aja orang-orang tegak. Oke, oke, oke. Lalu aku kelasnya. Aku mau ngomong, mau ngelasi. Siji. Mulana kia ini aku mau ngelasi. Jadinya orang-orang yang takbir ya. Allah Akbar. Soale matane wong kelas 1 niku wonten niku mboten iso khusuk, mesti delok ngene. Nek kiyaine kok milih sing Allah, heh Ya iku nyetopo-opo, he ngono niku. Mulane kiai milih sing biasa mawon. Wong kelas 1 niku wau aja meneh kok disenggol. Cingkat. Mulane kiai ora milih sing ngrayangi sih. Sikit lo milih sing ngeten iki kan ngeten sing ngeten sing ngeten Allah Allahu akbar Kan ene sing ngeten ngeten iki lha napa kiai-kiai NU kok rami sing rayangi sikil ngerti makmume iku kelas si siji si, kelas tuh kalau ora mungkin nek digrayangi sikile mesti mencolot Doni kilo tadi nopo sampe ngerti gak kiai-kiai kok rami sing model Allah Lha iku sembayange wong kelas papat, sing wis ora delok apa-apa. Wong kiyaine murid e kelas 1 kok milih sing yang ya apa. Wow, Ya Allah fasih cah. Ya ngono biasa nang Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin.

Bismillahirrahmanirrahim. Qalu Allah ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Alam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sampai hari semua orang bikin lalu sewek ngopo mau melok mak membuang ikir. lho gini betul. Nanda masih mesti jamik aje. Podoi kalau masih dia Angger se Allah sampai hai uh, ora Mulane imam-imam sing senengane dawa-dawa niku makmu mung ngenteni. Oh wis engko nek wis amin Lagi takbir. <tik> Dengge. Eh uh, persis carane cah pondok okay, nggih. Cah pondok niku biasane nek ampun 20 minggan niku lak ngatamne ni Quran. Ampun ya dinteni mawon. Fatihah sa'jus nggak Ngoten iki engko nek pun meh akhir rokaat kedua Lagi Allah akbar, Allahu Akbar, ngono makmum emas melu teng rokaat kedua. mangke niku imame, niku dereng rokaat pertama, niku lakte seh. Kholifatul Rasulillah, insya Allah, wa'alaikumsalam, alhamdulillah, insya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. duit duit rampung rokaat-rokaat, utut. Ntar niku lewang, cah-cah-cah, si ono ana sing ribut tuh, taruh kok koyo tududid paham kok bukan membenarkan apa. Ya pancen ngono kuwi. Umate ampe kelas 1. Dadi kaget, kelas 1 kuwi wis ngono niku. Allah. Kesuwen titik ya ngomel. cerita niku Salat subuh ...dimami Al-Baqara. Nah, wah suwe sak ayat surat al-baqarah artine sapi suwe sesuk aku wis ora ning kene meneh kowe sesuk ning imamidawa awas akhire imamene sikuke eh niku sing diwaca alam taroka pepala